Para rawuh kagem miwah putri ingkang satuhu kinormatan titi cara pahargyan boyong temanten anggenipun Bapak Edi Triyanto lan Ibu Hartati ingkang sampun tepi darmaning asepuh hangkrake Cempo Mulya nun injih Bagus Muhammad Ridwan Kurniawan ingkang sampun jinatukrama kalian Roro Desi Rahmayanti putrinipun almarhum Bapak Siswanto lan Ibu Tukini tumuli badhe kawiwitan. Kawitane pahargyan kanthi hangaturaken sesanti mrih mulyaning bebrayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa rasul ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad amma ba'd. Para sesepuh pinesepuh aji sepuh satuhu sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur kiblat ing panembah ingkang pinundi saha kinabekten. Para sarjana sujananing budi, para pangembating praja satriyaning negari, pinangka pandam pandeming para kawula dasih ingkang tansah sinudarsana. Para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab wahyuning ilahi pinangka kiblat ing panembah ingkang kawula bektosi. Dalasan para rawuh kakung miwah putri ingkang dahat kalengga murdaning akrami, langkung-langkung dumateng para muda turamuna ingkang suka ing basuki. Mugia lilpatna ing deduka tinebehna ing sawiring sesendu. Dene kula kuwani lumarap atur satemah nyigek anggenya wawan pangandikan Jajawi nuhuni ingkang hamengku gati
Kula ingkang piniji mertisaken menggah titi cara pahargyan prasaja boyong temanten ing ari kalenggahan menika. Anamung anglenggana bilih hamong bobotening tiyang jugul. Cubluk ambel lukotong ing seserepan mewah asor samukawis. Tanjang keping trapsila punapa dene wonten cupet lan cewet anggen kula matur sakmangke. Ingkang saestu tan saged ndamel suka renaning penggalih panjenengan sedaya. Kabareng hanggadang rumantaing samudra pangaksama. Menggah titi cara pahargyan badhe kaaturaken mekaten. Titi cara angka sepisan inggih menika pambuka. Kalajengaken pasrah panamping syarat sarana dalasan pasrah sinipinanganten pinangka tata cara urut kalih. Tumapak titi cara urut 3 menggah atur pambagya harja warga Hamengkukarsa. Adicara angka sekawan doa utawi hastungkara lan maudhatul hasanah. Ingkang samangke badhe medhar sabta panjenenganipun Ustadz Bambang Junaidi SE. Ing hambuk bilih sakmangke pinanganten sarimbit dalasan Rama lan Ibu sampun jengkar saking sasana pahargyan tumuju wonten ing kori pawiwahan pratandha pahargyan prasaja boyong temanten ing ari kalenggahan menika sampun paripurna. Mekaten menggah rancangi titi cara ingkang sampun tinata tiniti rinancang rinacik rinampat rinumangka dening para keluarga ingkang menika dhateng katalumban nyuwun dumateng murbe ingkang kawasa mugi kanthi nugrahing Gusti ayahan wiwit purwa madya tuwuli wasana saged lumampah kanthi gancar lancar sopaning ing pampeng satemah saged wilujeng ngantos dumugi pantuping adicara ing ari kalenggahan menika nuwun nuwun. Sagungipun lenggah kakung Sumana Putri ingkang tansah kinurmatan minangka pambukaing adicara sumangga kalodherekaken manengku puja astawa puji astuti mring Gusti ingkang Maha Kawasa ambri pepanggihan wonten ing ari kalenggahan menika saking purwa madya usana saged lumampah kanthi rancak nirbaya nir ing sambikala. Sumangga kaperwakan kanthi maos basmah ingkang hangarsa agami Islam ewadini sanesipun kasumanggaaken sowang-sowang. Sumangga kaperwakan kanthi aosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi kanthi waosan basmalah kala saged nglancaraken adicara pawihan prasaja ing ari kalenggahan menika. Amin ya robbal alamin. Saking para lenggah kakung sapaturi ingkang tansah kinurmatan tumapak adicara urut kalih
pasrah panamping Sri Pinanganten dalasan pasrah sarot sarono saking keluarga ageng almarhum Bobo Siswanto lan Ibu Tugini ingkang badhe kaaturaken penyedipun Bobo N Riyanto pramila dumateng Bobo N Riyanto wedal sak cekapipun kawula semanggaaken sumangga nuwun. Matur nuwun dumateng sederek pengendali wuruh ingkang sampun paring wekdal dumateng pribadi kawula. Kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng siang ndungkap sonten. Mugi lumintining Gusti ingkang murbeng dumati tansah nyawiji dumateng kawula lan jengandika sami. Kunjuk dumateng ngarsanipun para pepunden, para pinisepuh saha para sepuh ingkang satu anggung mastuti dhateng papayaning kautamen ingkang satuhu pana ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang satuhu dhahat kawula pupundi saha kawula bekteni dumateng para pangembating praja, para sarjana sujana lan ugi para purna labet praja ingkang satu pantas winudarsana dumateng panjenenganipun para alim saha ulama lan ugi para pangarsaning agami ingkang satuhu tansah nyanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka kiblating panembah dumateng para kawula dase ingkang tansah nuntun dumateng gesang ingkang sampurna ingkang sadu dipun mulyakaken dening Gusti ingkang akarya jagat. Sagunging para tamu kakung miwah putri sepuh miwah anem ingkang satu pantes sinubagya ing pakurmatan langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Edi Triyanto sekalian Ibu Artati sukutrah keluarga yang satu bagya mulya pantes sinugata ing saking pakurmatan kawula estu kepareng kawula sowan kanthi nyadeg mboten ateges kawula cumantaka saha tutumaduk sura gempil kamardikan panjenengan sami ingkang nembe sekil imbal pangandikan injih awit kawula karana nuhoni menapa dados dawuhipun Mbak Yu kawula Ibu Tukini lan ugi almarhum Bapak Siswanto sagutrah keluarga ingkang kepareng badhe ngaturaken raos pangraos kepareng matur dumateng Baryo Ageng panjenenganipun Bapak Edi Triyanto sak kukuban. Hanamung saderengipun kawula matur datan kendhat sumangga jengandika sami kawula dherekaken ngunjukaken raos puja puji dalasan syukur satur panuwun dene wonten ing kalenggahan siang menika kula lan panjenengan sami saged kempal manunggal silaturahmi wonten ing dalemipun panjenenganipun Bapak Edi Triyanto sekalian Ibu kanthi manggih suka gambira ayom tetep bagas kuasarasan lan ugi saged kesempatan manggih lan silaturahmi wonten ing papan menika lan ing salajengipun mugi kapara kawula ing mriki inggih minangkani menapa dados aturipun panjenenganipun Mbak Yu Tukini Siswanto bilih bisowan kawula ndherekaken panjenenganipun Ibu Tukini Siswanto kala wau saking padukuhan Taman RT sekawan RW 18 Desa Paseban Kecamatan Bayat Kabupaten Klaten wanci tabuh kalih kirang sedasa menit tartentuipun dumugi ing papan menika kepareng manggih randhet awit panyuwun saking panjenenganipun Bapak Edi Triyanto sekalian Ibu
saiktosipun jam kalih supados sampun wonten ing papan menika. Ananging estu wonten ing kasantan menika estu nyuwun diagung samudra paksami. Minangka purwangati ngatur saking panjenenganipun Mbak Ayu kawula Tukini Siswanto kepareng ngaturaken salam taklim, salam tentrem rahayu kanthi lafal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kanthi salam taklim lan salam rahayu, salam silaturahmi menika brayat ageng ing mriki tansah winantu ing kararjan wilujeng nir ing sambikala bagya mulya ayom ayem tentrem jumbo ingkang kinayo lan sembodo ingkang sinedya. Lan ugi sawetawis ugi kepareng ngaturaken sungkem pangabekti dumateng para pepunden ingkang lenggah wonten ing Dukuh Purnan RT kalih RW Sedoso Desa Ngemplak Kalikotes Klaten. Mugi tansah pinaringan bagas kaswarasan lan ugi dados sarana pandonga dumateng putra wayah menapa dene buyutipun lan ugi pinaringan kekiyatan lan ugi suka gambira. Dumateng ngarsanipun panjenenganipun Bapak Edi Triyanto sekalan garwa bilih sowan kawula nderekaken panjenenganipun Mbak Ayu Tukini Siswanto kepareng ngaturaken bilih tuk kala wau dinten Minggu Pon Surya 3 Mei 2026 wanci tabuh 7:30 menit wonten ing griya Dukuh Taman pun Bagus Muhammad Ridwan Kurniawan sampun kepareng ngayahi akad nikah ijab suci ingkang sampun kepareng hanjatu krami pun Roro Ayu Desi Rahmayanti putra pawestri saking panjenenganipun almarhum Bapak Siswanto sekalan Ibu Tukini lumadining akad nikah wilujeng nir ing sambikala mboten wonten alangan sedaya. Lan salajengipun bila saking keparengipun berayat ing padukuhan taman nggih Mbak Ayu Tukini sak kukuban. Bilih Sri Atmojo teman-teman sekalian sampun kepareng ugi dipun panggihaken miturut tata cara adat Widana ingkang lumampah wonten ing padukuhan Paman Pasiban Bayat lumaris kanthi lancar wilujeng nir ing sambikala. Lan ugi kalajengaken dipun paharigya dipun winisuda lan ugi dipun suwunaken donga pamuji dhateng sagung para lenggah pramila wonten ing mriki saking panjenenganipun Ibu Sukini utawi Mbak Ayu Sukini Siswanto kepareng masrahaken Sri Atmojo teman-teman sekalian mliginipun genduk Roro Desi Rahmayanti wanci sonten menika kawula sumanggaaken kawula pasrahaken lan ugi kawula suwitakaken dumateng panjenenganipun Bapak Edi Triyanto Ibu Hartati mugi kepareng karangkuh lan ugi pinaringan wewarah sesuluh mrih anjlok utawi tumuju wonten bebrayan enggal menika tansah winantu ing kararjan bagya mulya ayom ayem tentrem tinangsulan ingkang katresnan ingkang sayektos lan ugi samangke tumuju saged mbangun keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah estu Sri Atmojo teman-teman sekalian mugi saged minangkani mumpung dados keduanipun tiyang sepuh kekalih mugi tansah manggi suka gambira lan bagya mulya. Atur ingkang salehipun bilih awit saking keparingipun rasa katresnan saking panjenenganipun Mbak Ayu Tukini Siswanto kula wau sinaosa repot sanget lan sayah sanget
awit wekdal ingkang kedah dipun cekapi jam kalih kedah dugi papan menika kula wau sawetawis tangga tepale ngrencangi masak lan ugi pados menapa kemawon inggih menika kepareng ngasta tali asih utawi oleh-oleh minangka tandha rumaketing bebesanan antawisipun panjenenganipun Bapak Edi Triyanto sekalian Ibu lan ugi brayat Mbak Yu Tukini Seswanto sakukuban mugi sak sampunipun ngunduh mantu utawi boyong temanten ing siang menika estu brayat wonten ing dukuh taman lan ugi brayat wonten ing dukuh purnan rasa cipta lan karsa tumuju dumateng kasainan karukunan lan ugi kekeluargaan. Atur ingkang pungkasan biling mbok biling samangke upacara utawi pahargyan ngunduh mantu utawi winastan tepang besan wonten ing sonten menika manggih paripurna. Kawula kepareng badhe nderekaken panjenenganipun Mbak Yu Tukini Seswanto sakuban. Kepareng badhe nyuwun pamit. Kepareng badhe tumuju wonten ing griya piyambak wonten ing padukuhan Taman Paseban Bayat Klaten. Estu ndonga pamuji mugi lampah kawula ing samangke tansah winantu ing kararijan wilujeng lir ing sambikala pinanggih keluarga kanthi suku gambira bagya mulya ayom tentrem. Dumateng sagung para lenggah ingkang minulya mbok bilih mekaten atur kawula minangka talanging atur saking panjenenganipun Mbak Yu Tukini Seswanto sakukuban mbok bilaken kawula matur saking Purwomadya sawasanipun kirang meranani dumateng penggalih panjenengan sami kirang nuju prana estu kawula tan kawula nyadong robing samudra pangaksami ing wasana wilujeng siyang ndungkap sonten mugi berkahing Gusti tansah kajiwa lan kasarira dumateng jinggantuka sami kawula billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Biar padang lumampah ing wanci panglon sirotan uriping sewu damar. Sasampunipun kadang pisan sutresna ngaturaken pasrah Sri Pinanganten Saribit dalasan pasrah syarat sarana. Lumantar penyidipun Bapak Nur Enrianto. Pramila enggal-enggal katampi saking keluarga Bapak Edi Triyanto lan Ibu Hartati. Ingkang badhe kaaturaken panjenenganipun Bapak Haryo. Pramila dumateng Bapak Haryono wedal kawula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'd. Dumateng ngarsanipun para pinesepuh sesepuh ingkang satu hanggung mastuti pepayan kautaman ingkang satu pinundisa kinabekten. Dumateng ngarsanipun pangembaning praja satriyaning nagari minangka pandam pandoming kalodasih ingkang sipakurmatan. Para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing wonten kitab suci Wahyu Ilahi pinangka panuntum kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi.
boten kathah lomban ugi linangkung wabil khusus saking panjenenganipun keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Siswanto almarhum dalasan Ibu Tugini sak rombongan ing satu sinuba ing pakurmatan. Dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Bambang Yunaidi sarjana ekonomi ingkang kawula takzimi ing sinuba ing pakurmatan. Sahiyaning para tamu kakung miwah putri punapa dene kadang muda tumaruna kang kawula hormati. Hamba bilih tansah nyuwun pangapunten kawula marang jumejeg wonten ing sangajengipun sahiyaning para tamu kakung putri nggih awrat ngemban dawuh maradapa saking kadang kawula anem nggih menika Bapak Edi Trianto dalasan Ibu Hartati kaburi hananggapi atur pangandikan saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Siswanto dalasan Ibu Tugini ingin sampun katuraken saking panjenenganipun Bapak N Rianto wonten ing kalodhangan siang sonten menika. Lan saderengipun kawula hananggapi atur pangandikan saking panjenenganipun Bapak N Rianto sulih sarira talangi basa saking panjenenganipun Ibu Tugini dalasan Bapak Siswanto almarhum. Hamba bilih monggo kita sareng-sareng ngunjukaken puji dalasan syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Hamba bilih wonten ing kesempatan siang sonten menika panjenengan dalasan kawula sampun pinarengan pinten-pinten kenikmatan ingkang arupi nikmat sehat, nikmat iman punapa dene nikmat sempat. Kajehna wonten ing eri galengan menika panjenengan dalasan kawula saged makempal manunggal nyawiji silaturahim wonten dalemipun kadang kula anem menika Bapak Edi Trianto dalasan Ibu kanthi bagya mulya makaten. Salam sholawat monggo kita kunjukaken dumateng panutan panjenengan dalasan kawula Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi keluarganipun sahabatipun punapa dene pendherekipun ing tansah istiqomah wonten margipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi kita wantu-wantu syafaatipun wonten ing alam dunya menika dumugi bincang wonten ing yaumul akhir. Allahumma amin. Sagunging para tamu kakung Mbah Putri ing satu ing pakurmatan. Hamba bilih ing mriki kawula awit asmanipun kadang kala nem Bapak Edi Trianto lan Ibu Hartati. Hananggapi ngandikan saking menipun Bapak Siswanto dalasan Ibu Tugini. Hamba bilih sampun katuraken menipun Bapak N Rianto. Ingkang kesepisan ngaturaken salam kawilujengan. Salam karahayon. Punapa dene kadhatreman kanthi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing mriki kawula tampi kanthi asta kekalih, kanthi bingahing penggalih. Kanthi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun ugi sekala wau panjenenganipun Bapak N Rianto ugi ngaturaken sungkem dumateng sesepuh dalasan pinisepuh wonten ing Laladan Guh Pornan RT 0 kalih RW 7 menika hamba bilih kawula awet asmanipun sedaya warga wonten ing Laladan Guh Pornan menika ngaturaken ageng panuwun mugi kanthi makaten tasipun keluarga ageng saking Ibu Tugini dalasan Bapak Siswanto almarhum ingkang pidalem saking dukuh taman
RT 0 sekawan RW 18 Paseban Bayat menika sinambet karahayon sedantenipun. Ingkang salajengipun hamba bilih Sekala Wenjang kawula ngaturaken Sekar Cempaka Mulya ingkang namung setunggal seli. Kula aturaken dumateng panjenenganipun Ibu Tikini, dasaran keluarga ageng Bapak Reswanto almarhum. Kula suwun ngicap kabulaken lan ndhawuhaken adat widi widana ingkang sampun lumampah wonten ing dukuh Taman Paseban Bayat Klaten. Alhamdulillah sampun kalaksanakaken kanthi lancar, mboten wonten alasan setunggal punapa-punapa. Lan hamba bilih wonten ing rikalangan menika sampun jangkep setunggal pasang. Nggih menika Diahayu Roro Rahmayanti, putra pawesti saking pilipun Bapak Seswanto almarhum dasaran Ibu Tukini, delasan putralu saking kadang kula nem. Juga Bapak Triapada Ibu Kata, Tumpun Asma, Bagus Muhammad, Rubah Wanyata, Namugi selalu berpasang. Kalau tampilkan syukuran negara, mungkin seri penangan kekayaan. Angin pun lomban wonten ing Paris menika dipun suwunaken doa sarestu Pak. Dumateng para sepuh sesepuh ugi salah kadang-kadang ing kalatan dipun ing pangakah. Mugi ing lelumban wonten ing Paris menika tansah ayo-ayo jeneng dados judul saklamipun lan enggal pinangan menika bencana ya putra uta putri ingkang surga-surga. Lan ugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kawula tampi kanthi asta perkara kanthi bilang pengabdi. Ingkang salajengipun ugi sanggenipun Bapak Seswanto almarhum Ibu Tukini sampun katuraken Bapak Edianto ugi sekolah ngaturaken njenengan menika angsal-angsal makaten menika kawula tampi kanthi support mugi saged hal-hal anggenipun kadang kawula menika super ketat utawi boyo manten makaten wonten ing menika ugi kanthi kesanganipun Ibu Tukini Seswanto menika pikantuk lalu dengan sak traju kaliyan kesawanipun ing siap soto kanipun. Ingin sajengipun hamba bilih sampun paripurnanipun pawiwahan para sadya boyo teman-teman ing mriki menika saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Seswanto almarhum Ibu Tukini lumantar panjenenganipun Bapak Endrianto menika badhe nyuwun pamit madhar pasinen badhe wangsul wonten ing sidulipun swarga. Hanamung saking keluarga ageng Bapak Endrianto Ibu menika tebih raos panuntun mugi hanamung nderekaken seduluripun mugi rahayu jeng wonten ing sak marga-marga dumugi dharenipun swarga. Hamba bilih makaten anggen kawula saged hananggapi atur pangandikan sakunipun Bapak Seswanto almarhum Ibu Tukini ing sampun katuraken penipun Bapak Endrianto. Bilih anggen kawula aturaken nanggapi menika kathah anggen kawula martapa basa kirang jubrono kula sayen kula tamu kagem putri nggih awit cubuluke manah kawula andhapen pawiyatan kawula kirang sesepan kawula estu kawula tansah mawon wektu nyuwun lumutur samangga. Atur terima kasih semanten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Betul tidak menggunakan peralatan ati coro sumber. Satu tatas titis wijak gamblang cipta terloco tumoto datang tumpah sok atur pangandikipun Bopo Haryono. Saya kula lenggah kakung sepunten saking hormatan dhateng para muda tumaruna kasuwun hanglarapaken angsal-angsal wonten ing pepengkeran kairing kanthi lelagon gugur gundong. Inggih kaberta saking raos bombong miwah mongkeng manah satemah boten kuwawi matur piyambak jerih menawi boten saged kawiyos ing lati namung kandhek wonten ing jangga mila lajeng hanyara dumateng penyeripun Ibu Tri Mariani SPD selaku songsong agung wonten ing tlatah Desa Ngemplak. Mengga sebenaripun badhe kaapit dinajaran dening Bapak Eko Setyo Utomo lan Bapak Joko Suryanto. Ing salajengipun dumateng para-para ingkang sampun piniji pedal kawula aturaken sumangga nuwun. Lan dhateng Sri Pinanganten kekalih saha keluarga Bapak Edi Triyanto lan Ibu Hartati lan keluarga almarhum Bapak Seswarto lan Ibu Dukini kasuwun jumeneng sawetawis kagem penghormatan atur pambiyakya Harjo Yuwono saking Ibu Tri Mariani SPD. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dumateng para sesepuh, pilih sepuh ati sepuh ingkang kawula bektosi dumateng
Al Ustadz Bambang Junaidi sarjana ekonomi ingkang sareng-sareng kita hormati, dumateng keluarga Ibu Tukini saking Pasetan Bayat Kabupaten Klaten ingkang kaula hormati ugi boten kakalumpen, dumateng keluarga Bapak Edi Trianto saha Ibu Hartati ingkang kaula tresnani, boten kakalumpen ugi dumateng para rawuh sedahan kakung Sumono Putri ingkang kaula tresnani. Saderengipun kaula matur sumangga panjenengan sedaya kaula dherekaken tansah mujudaken raos puja dalasan puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun babar katresnan paring pinten-pinten kanikmatan dumateng kaula panjenengan sami katiti wonten ing sonten punika. Kaula panjenengan sami saged telenggahan tetunggilan kempal wonten ing pidhalemipun Bapak Edi Trianto wonten ing upacara walimatul urus panjenenganipun Mbak Desi Rahmayanti. Saderengipun kaula matur, kaula nyuwun agunging samudra pangaksama kawula kumawanten hangatep wonten ngarsa panjenengan sedaya saestu piniji saking panjenenganipun keluarga Bapak Edi Trianto saha Ibu Hartati awit raos pirawangening manah panjenenganipun Bapak Edi Trianto boten kuwawi matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Pramila wonten ing mriki kawula piniji saking panjenenganipun Bapak Edi Trianto kapurih matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Ingkang sepisan keluarga Bapak Edi Trianto ngaturaken sugeng rawuh, sugeng sonten sinatan, ngaturaken agenging panuwun dumateng para rawuh sedaya ingkang sampun kersa ngaruhi upacara walimatul urus panjenenganipun Mas Ridwan Kurniawan kaliyan Mbak Desi Rahmayanti wonten ing Purnan Ngemplak Kalikotes Klaten saestu kerawan panjenengan sedaya dadosna bombong dirawaning manah panjenenganipun keluarga Bapak Edi Trianto sakeluarga. Ingkang salajengipun panjenengan sedaya dipun aturi rawuh wonten ing pidhalemipun Bapak Edi Trianto nun injih Bapak Edi Trianto sampun nentas pitulus netepi darmaning asepuh ngijabaken putranipun ingkang sesulih Mas Ridwan Kurniawan dawuh kaliyan Mbak Desi Rahmayanti putra putri tetilaranipun almarhum Bapak Siswanto saha Ibu Tukini saking Paseban Bayat Klaten wonten ijab kabulipun sampun kalampahan tanggal 13 Mei tahun 2026. Alhamdulillah lancar sah miterat agami saha nagari. Ingkang salajengipun keluarga Bapak Trianto nyuwun panjenengan sedaya kersa paring jurung donga pangestu dumateng Sri Pinanganten kekalih. Mugi anggenipun lelumban wonten ing bebrayan agung saged manggih bagya mulya sembodo kang cinapa jumbuh kang kadayuh tundhonipun dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Kang salajengipun keluarga Bapak Edi Trianto ngaturaken agenging panuwun dumateng Bapak Ibu sedaya ingkang boten saged kawula sebat setunggal botos bokos tunggal saestu punapa ingkang sampun panjenengan sih kadarmaaken insyaallah pikantuk piwales saking Gusti Allah
ingkang langkung sae, langkung kathah ugi langkung barokah. Ingkang salajengipun keluarga Bapak Triyanto nyuwun pangapunten ambok bilih ingkang nampi rawuh panjenengan kirang nuju prana kirang trep kalian manah panjenengan saestu keluarga Bapak Edi Triyanto nyuwun pangapunten. Ingkang salajengipun keluarga Bapak Edi Triyanto nyuwun panjenengan sedaya kersa hanumugaken dumugi purnaning pawiwahan kanthi mardidaning penggalih. Bilih mekaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken kathah cicit cewek pujiwanipun kawula nyuwun pangapunten. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu huruf tertos titis terang gamblang wijah wijilin pangandikanipun kaduk ruruhang arah prono Bapak Ibu, para kadang sedherek sedaya rawuh panjenengan wonten kalodhangan ingkang sae menika kasuwun panjurung doanipun dumanten temanten kekalih. Kersa ndongaaken nggih Bapak Ibu nggih. Ya, kersa. Matur nuwun. Kasuwun HP-nipun dipun sarahaken langkung rumiyin panjenengan lan kula amini saenipun. Lan nyuwun pangapunten doa ingkang badhe kula aturaken menika ngagem tata cara agami Islam. Hamba menawi wonten ingkang gadhahi kapitadosan sanes kasumanggaaken ndedonga miturut agama lan kapitadosanipun piyambak. Mas Ridwan kalian Mbak Desi menika para kadang sedaya badhe ndongaaken panjenengan kekalih. Mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dipun paringi benjang putra-putri ingkang saleh lan salihah. Dipun paringi rezeki ingkang kathah lan barokah. Dipun paringi kathah rahmat, kathah berkah lan dipun paringi kesabaran kula wentah keluarganipun. Bapak Ibu, doa kambitan kami wasatul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid wa afiyatan fil jasadi wa afiyatan fil jasadi wa barakatan fil rizqi wa barakatan fil rizqi. Allahumma alif bainahuma kama allafta baina Adama wa Hawa wa alif bainahuma kama allafta baina Musa wa Safura wa alif bainahuma kama allafta baina Ibrahim wa Sarah wa alif bainahuma kama allafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama allafta baina Ali wa Fatimah wa alif bainahuma kama allafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra.
barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun, mugi itu panjenengan kula dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak Ibu sedherek, khususipun dumateng Mas Ridwan kalian Mbak Desi, wonten kalau dengan saya menika kula aturaken sekawan hal sekawan perkawis Mas Mbak, menawi sekawan hal sekawan perkawis menika panjenengan sepengi, insyaallah keluarga panjenengan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sakinah menika penuh ketenangan, ayem tentrem. Mawaddah menika penuh cinta, warahmah menika kasih sayang. Dados insyaallah keluarga panjenengan kekalih menika dados keluarga ingkang sae menawi saged panjenengan sepengi sekawan hal sekawan perkawis. Injih menika guci, lenga, kayu, gapuk. Dipun hafalke nggih Mbak Desi Mas. Guci, lenga, kayu, gapuk. Guci atine sing lugu tur suci. Ateges menapa panjenengan nikah menika niatipun monggo dipun tata. Lah mbok pilih kala wingi niatipun pek ayune, gantenge, gaweane, putrane sinten lan sanes-sanesipun. Menika nyuwun pangapunten dipun leresaken niatipun kedah lillahi. Dados niatipun kagem panjenengan kekalih menika ngabektos dumateng Gusti Allah. Rasul ngendikaken innamal a'malu binniyat. Sedaya amal niku tergantung niat. Dados insyaallah menawi niat panjenengan niku niat lillahi taala, mangke samangke panjenengan nikah insyaallah ngantos yaumul akhir menika insyaallah dados keluarga ingkang sah. Dados semoga niatipun dipun lurusaken malih, niatipun kanthi lillahi. Nggih termasuk Bapak Ibu sedaya mekaten menika. Menika dumugeni pawiwahan ngoten niate nggih lillahi taala. Boten niate peh pekewo tanggane sedulure lan sanes-sanesipun mekaten. Dados semoga niatipun dipun tata malih kanthi niat lillahi. Ingkang nganggo kalih lenga. Nek sing siji menteleng, sing siji lunga. Ateges menapa panjenengan menika bebrayan menika sangune kedah kanthi raos sabar. Dados panjenengan benten menawi tesih lega. Dados kala wingi Mas Ridwan Mbak Desi niku nek biasa nek lunga niku langsung plunggas ngoten kemawon pun biasa. Arep lunga ten rawa Jogor numpak getek, numpak perahu wis biasa, boten tergantung. Namun sampika panjenengan niku sampun dados suami istri. Dados nggih kanthi raos sabar
pamitan kalih garwane Bu Mas Binjang jenenge napa Mbak? Papa napa? Dedi napa? Bebek. Bebek. Itu dikenal derek itu. Bebek dalu mawon nggih, boten sakniki. Oke, dalu mawon diundang sesarengan. Jaluke ajeng napa? Pake napa mboke nggih monggo. Mboten wonten aturan, ajeng nyeluk napa mawon iku bebas mawon. Arep ngangge basa Jawa nggih saged, basa Indonesia, basa Kawi, basa Arab nggih monggo. Menika suka-suka kemawon. Ning sing penting remen. Dados sabar menika penting. Panjenengan iku bebrayan mboten dienggo sedina rong dina, seminggu rong minggu, sesasi rong sasi, setahun rong tahun. Namun bebrayan panjenengan itu sak lawas. Nek mboten panjenengan gadhahi gacuk senjata sabar niku nyenapi aurat sasi. Panjenengan saged nyuwun pirsa dumateng tiyang sepuh panjenengan, para sepuh panjenengan sabaripun. Mbak Desi kalian ibu ingkang masyaallah luar biasa. Dados menika luar biasa tiyang sepuh panjenengan, para sepuh panjenengan menika nek mboten sabar nggih pun. Dados sabar menika penting. Iki senjatanipun tiyang bebrayan ingkang sepisan niatipun ingkang lurus, ingkang napa kalih. Dados enten napa-napa nggih dipun rembug sesami. Sekecane pripun pekaten. Umpamanipun yen ngapunten, Mbak Desi nesu niku Mas Ridwan sing sampun. Napa kasowan-sowanipun menawi Mas Ridwan niku nembe sayang, jenenge wong kesel iki gampang nesu. Iki Mbak Desi ingkang gentosan pekaten. Dados sabar niku mboten ateges kalah, mboten. Dados malah tiyang ingkang nyuwun pangapunten derajate inggil menika tiyang ingkang ampun ngantos Mas Ridwan nesu, Mbak Desi nesu malah gelut. 87 tahun. Ya gelut kok piye Bu? Yo. Dados gacukipun senjatanipun ingkang longkotipun guci lenok kayu. Nek sing siji teka siji guyu. Ateges napa? Panjenengan kedang gadhahi raos ikhlas. Maisah penghasilanipun mbok bilih yen pangapunten Mas Ridwan mekaten menika. Menika mboten dados atine Mbak Desi dipun ikhlasaken, dipun insyaallah ikhlas. Napa-napa dipun ikhlasaken. Insyaallah rezeki menika saking Allah. Menawi panjenengan nikah niku yakin nambahi rezeki. Umpamanipun kalau ini Mas Ridwan kita rezekine 10, Mbak Desi niku 7. Nek digabung dadi 17. Kok pilih mari tambah malih dados 20, dados 20 lan sanes-sanes. Dados dayanipun kanthi raos Mbok pilih lan yen pangapunten Mas Ridwan kalian Mbak Desi kalau wingi gadhahi yen ngapunten mbok bilih wonten hal-hal ingkang rumiyin dadosaken boten sekeca niku wis dilaleke wae. Sing dhisik ya dhisik, sing kene ya kene, sing penting saiki. Pun ikhlas ya. Dados ikhlas niku kaya surat Al-Ikhlas. Menawi panjenengan buka surat Al-Baqarah di dalam ayatnya pasti ada kata-kata panjenengan buka surat Yasin di dalam ayatnya mesti wonten kata-kata Yasin. Panjenengan buka surat Al-Lahab wonten lebenipun wonten kata-kata. Namun menawi panjenengan buka surat Al-Ikhlas menika mboten enten kata-kata ikhlas. Ateges ikhlas menika nggih mboten kedah disebut-sebut. Mboten saged dadi tulis menika pun dipun tapi sedayanipun saking Gusti. Dados niat pertama niatipun monggo dipun turusaken niatipun kedah lillahi taala. Panjenengan nyebut damel niate lillahi taala.
Beja gadai putra utawi putri menika dipun niyati lillahi kanthi doa. Terus hubungan suami istri menika ngatur doa. Nek boten apal doane nggih cekap bismillah utawi bismillahirrahmanirrahim menika cekap mekaten. Insyaallah menawi ngatur doa putra putri kanjeng dados putra putri kanjeng. Ingkang nomor kalih sah. Ingkang nomor 3 ikhlas. Ingkang nomor 4 guci lenga kayu gapuk. Nek sing siji lega siji ngepuk-ngepuk. Ateges menapa panjenengan kekalih kedah gadhahi rasa syukur. Pun kirang nopo Mas Ridwan niku gaten, Mbak Desi ayu mekaten. Menika dados judul menika dipun syukur. Dados menawi saderengipun gadah bojo itu yen ngapunten nyawang liyane ya monggo-monggo wae. Namun yen pangapunten menawi sampun gadah garwa niki jenengan kata-kataken kula ateges yen pangapunten nek di awal niku bojone kuwi jan wayu tenan. Nek wis seminggu, 2 minggu, sesasi, 2 sasi, setahun, 2 tahun niku yen pangapunten nek boten kersa nyukuri nikmat saking Gusti Allah saking jawing niku tiyang sanes menika yen pangapunten iki ndo sami budo. Dados dipun syukuri niki nikmat saking Gusti Allah. Lan insyaallah menawi panjenengan syukuri insyaallah panjenengan kekalih menika termasuk tiyang-tiyang ingkang beruntung. Panjenengan jaminan saking Gusti Allah menika pasti bahagia. Allah ngendikaken la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Sak sinten tiyang ingkang kersa syukur dumateng Allah, Allah badhe nambahi nikmatipun. Mriku panjenengan seperti menawi panjenengan kersa syukur niku tambah seneng. Wa la in kafartum sak sinten tiyang ingkang boten purun syukur. Sok sinten tiyang ingkang kakehan sambat, kakehan maido, kakehan gresula, yak aku. Panas suwe pengen udan. Udan seminggu pengen panas. Namun menawi kersa panjenengan syukuri niki masyaallah. Nek sampun jodhone, sampun rezekine, mekaten menika dipun syukuri sakwontenipun. Insyaallah niki jaminan garansi saking Gusti Allah menawi panjenengan kersa mensyukuri menika panjenengan kekalih menika dados tiyang-tiyang ingkang bahagia. Kula kita mekaten seperti ingkang saged kula aturaken sekawan hal, sekawan perkawis inggih menika guci lenga kayu gapuk. Niatipun ingkang lurus lillahi ta'ala. Ingkang nomor kalih gamane sabar. Enten napa-napa sabar. Ingkang nomor 3 ikhlas, ingkang nomor 4 syukur. Insyaallah menawi sekawan hal, sekawan perkawis menika panjenengan sepengi saestu keluarga panjenengan termasuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan kala wau sedaya menika sampun ndongaaken panjenengan kekalih. Menika kantun panjenengan kekalih ingkang nguri-nguri doa yang sampun dipun lakukan para bapak ibu, para rawuh sedaya. Mekaten yen pangapunten namung menawi wonten atur kula ingkang kirang menani penggalih yen agungipun pangasami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenengan kepada penyanyi Ustaz Bambang Zunaidi SE ingkang sampun maringi tausiah kita sedaya wabil khusus saking panjenengan pripun Sri Pinanganten Sarimbit ugi sakmangke saged dadosna warga ingkang sakinah mawaddah warahmah linambaran keberkahan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sawi kula kakung sedherek ingkang kinurmatan. Ajaro kula sing sawetawis pramila dhateng para pramuladi kadang kaneman Dah
cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama, tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Adalah Cuy Cio, Dede Dipa. Mas Hendy. Ayo Mas. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari cahaya purnama, disaksikan